Pripun Den? Mungsuh buta nala gareng. Wah, butane pirang-pirang. Dirampungi mawon. Aja semelang bakal tak lepasi jemparing. Kula nyuwun. Apa jare krimpyeng? Nggo klethek-klethek jemparing. Oh, jemparing. Jemparing kuwi panah. Oh, kula pun tepang niku painah ta. Ayu. Rambuté dawa. Painah niku saking Semarang. Ora usah dadak melu-melu lungguh sing kepenak. Denawa bakal tak singkirake. Oh nggih ngatos-atos, Den. Bayangan satya wewani maju gawe cilakane nulun ora ngerti kritaku ayo maju ngarep tamburi sanget ira bakal mundur nyanya ayo satria jenengmu sapa ora ngaku jenengmu sapa ngomong iki kena takon satria lho lah kok ana tukang agung tekan kene jare ngegrep aku mangat nek wingi name-namene aku mangat ngang oh ya syukur karang wingi pas liburan ya maklumi ora mangkat ra apa-apa ayo saiki jenengmu sapa ngang piye jenengmu sapa oh jenengku ya jenengku Petruk lah kok saru Saru piye Petruk kok saru? Jenenge kerupuk. Petruk kerupuk. Ayo, saiki mung kari kowe sing isih urip. Kancamu do mati. Katrajang pusakane Ndara kowe babatan pacing kuandane ayo arep mau apa? Maju musuh aku. Ya. Aku nrimo ora nrimo dame wae Kang. Nek maju merangi mesti loro awake. Anjur karepmu? Aku tak pamit bali tak diatur ana ngersane Gustiku. Ayo kok aturno Gustimu kono rene maju sian.